apa sih? Iki kan lagi poso-poso, Lek. Yo cocoke yo ake-ake ibadah. Mumpung iki poso sik kurang 15 dino lho, Lek. Ayo, ndang ake-ake golek pahala. Ya wis, ayo Mustafa, melok aku nang pinggir embong. Lah, lha selok kok nang pinggir embong? Golek pahala kencana, Mustafa. Yo iku lak jenenge bes, Lek. Lek ngono, contohe apa ya? Ibadah ulang poso sing pahalae akeh. Mamangi lak wis dijelas nih sih, pas telawe kan ono selamai teko dokter lan spy di SHM. Aku mamangi gak konsentrasi ngelengok nak selama yo. Banyak pikiran, hatiku gak tenang. Hayah, cek cilik kok wis galau. Emangnya, mikir apa cula? Iki lho lek, tanda tangan imam buku Ramadanku, bolong-bolong. Lah iki, pulang selegep lawe lek, emane. Lah lek sampean, ya apa Mas Jafa? Apa oh? Kok gak ngelungok na celamah mambengi? Aku lantok kakean mangan kolak. Aku ceklak-cekluk tok. Luala, ya apa sih ale-ale iki? Kembali ke laptop yo. Contohnya, apa ya? Ibadah ulan poso sing pahalai akeh. Lek, jalan lido kelan dispay di SHM. Yo, nomor siji sedekah sing akeh. Waduh, lek sedekah abot yo. Aku gak duwe-duwe yo. Sedekah gak kudu duwe-duwe. Yo sedekahnya gak duwe ni ae, gak popo. Lanjut nomor 2. Ibadah apa ya? Sing pahalae akeh pas ulan poso. Nomor lolo, ya iku maca Al-Qur'an lek. Aku sik teko iku siji lek. Macaku sik gedandapan. Ngaji kok gedandapan sih? Cula-cula. Lho, lek ngaji gulung lancar gak masalah. Wong tiap huruf sing diwaca iku ana pahalae. Mas yo dibolang-baleni gak lancar macae tetep diitung lek. Oh, ngono ya ya. Lelek sing nomor 3, ibadah apa ya? Sing pahalae akeh pas ulan poso. Ibadah nomor 3 adalah zikir utawa istighfar. Wah, enteng iki. Lek cuma maca istighfar, iso aku lek. Sip lek ngono. Iki, aku wis nggawa tas belek. Tas be iki isine 99 lek. Di awake dhewe gak perlu ngitung. Jadi iso konsentrasi zikir. Sip, Mas. Ayo lek, mulai zikir bareng-bareng. Astagfirullahaladzim. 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 Sesek yo, kesel aku yo. Ya Allah, culo. Istighfar lagi ping telu ae kok wis kesel culo. Sesek yo, Mas Jafa iki mau nang ndi? Lah kok ilang? Iki lho, Rek. Istighfar gawe tasbih iki ae. Ping gede pahalae. Santai aja aku nang burimu. Oke je. Oke je. Bareng-bareng ae lo, Cek. Oke je. Suun yo rek, wis belum nonton? Jangan lupa like dan share video ini agar kita bisa terus berkarya. Dukung terus Culo Boyo yo rek.